Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku merga kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku elok. Nggih, tasih ngoten, kok nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun cerita napa? Nggih critane. Lha pun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku program dari FKUB, kerukunan lho niku. Saling kenal niku. Nggih. Lah, kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho nggih to. Nggih. Lah kula niku sire ajeng dianu Mas Imam, tujune kula terus dilindungi FKUB. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasa. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Ndek punok ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalem jam. Lah aku ki apa kudu bintang tamu. Tak kira kowe niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriku Mbak. Yo ngenteni dalang kondang urutan diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Wong jene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampe nang Sik tak leganane. Nggih, kula bagekke. Nasional men mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya era. Kok sik to urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau lah Mbak. Sampun kaping-kaping mboten amuk dalu menika. Idune montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik to. Bapak dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantung pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Ayo. Nggih. Wah. Iki kok ketoke aku ki cacar air apa ora ngene iki kok. Piye? Oh, sinden pawakan begenggek iya ngono kuwi. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piye bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan.
Engko nek anu lungguh semampir. Anu jare iki lho, anu malah nyapu dalan. Pirane iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta ngagem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek gur ayu jagatan medsos kae wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpung oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa kae anu trek rekote elek pamane. Lah Sukimin ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, Intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh. Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Heeh. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ana kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi anu kawasan hijau ki rak liku mangkal rak ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang rak ya dadi malah Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa? Heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh-kukuh mula rukun agama Hindu apik Kristen apik Buddha apik sing ora gelem nindakake ajaran agama lho sing ora gelem nindakake pomon anu kae LDII kae MTA kae NU sing ora nindakake sing ora gelem rukun sing gawe cerah gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama Sik tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal agama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, kula lak takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis nek aku ben ra bingung aku ning tengah-tengah kok lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok le jeneng kuwi kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? Mbok kula aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Suarki Simbok. Terus Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Ning mesti ngelingke le tangise anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek le Sukimin. Anu nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Iso disalahne lho. Nduk tangise subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi
tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Salah satunya ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bukesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak ibuke Bukesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning lak ngurmati nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngelengo. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun saya kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti rak ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas lho. Kecendaan banget. Nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki rak ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho Lek. Gelang awet corona ngantek saya ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srae mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Berarti nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Pomo kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok jelas. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat koret. Nek kalung ngono paribasan digadhekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoke sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Nepen. Arah Nepen. Lho ki rak ya kene Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Mbak ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Umbul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD an. Pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup iki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nguatke rene. Ngalah. Ngerti ae dhisik. Wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya dah. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, iki kula kalem to. Oh iya. Doel sukanya doel. Oh, nempel maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi
ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodho jalani werna-werna. Nggih. Mboten jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono gitu. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate, amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semoten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka. Mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses. Ora ujug-ujug ongkang-ongkang lumbi krasa gumelan nanging berproses saka wit ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih pamlipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, karo tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop malah ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pinong ki gumun. Ngapa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok wis 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetep ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora sesuk ora ono rekoso aku meneh. Walah, lah gitu ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa upama. Bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho. Aku bar disuntik malah rusak awakku. Aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho, Le. Oh ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane nek kumis tipis. Ngono kuwi ya marake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawange semengkorok. Donya kan digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino aja ya.
Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro, Nggih. bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan. Iya. Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagor-agori. Gumun. Karena pilihane iku. Lah nggih, lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madolke. Besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo Mbak Mimin. Tilinganipun Kang. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Ngapunten disinasa penjenengan dosa ning rak mboten nyon sewu wis ora gamang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesis. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau men jika munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Au. Kowe iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku. Mbok sing santai ngono lho. Apa ya apa karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Nggih. Waslah. Semene apa ya? Ya, ya ora apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh. Nafase landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen nek dijokne nyapa? Crimpet-crimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok lek. Pak Juwair ya becik hebat. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juwair lho. Jajal pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkur te ngendika tresna lahir terus sing Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wae lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe nggawa dolok kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak driyahke iki lho. Waduh. Nggo apa? Lho ngono. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup dhek 50.000, dhek sak juta tak nggo apa nek 900 tak sumbangke. Paribasan digembel ra mendosol atau dibuang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Lek? Sebagian. Apri. Bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning-planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utanganku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluarga anu utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Heeh. Nomor loro
siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapit ki. Mula kuwi lho kupat kapit. Lah, iya nggih. Ya nak saiki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah Pri, ya Allah. Anu cakepane piye? Payah wengi udan grimes rawes wis. Empong aku. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk dados. Nadianto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len jogek luwese aduh luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Yaya. Serono Pak, serono. Mboten niki endah niki Edi niki Peni. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek ra seneng ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan kok ya. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar sing wong lantip, sing wong sempat ki dionceki. Dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng. Kulite ki jek enom angel dionceki. Kowe iki kok maksude ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki diunggah udun ki aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu masih. Lah nek kowe sing dingonokke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alem aku ki. Selama hidup lho rungono wong alem aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ngangkel alem lak nembe Mbak Apri menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sepenting aku ora masalah goyangi segibok, sepenting aku sex appeal ya. Sex appeal apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho, wah kae kok lah. Dadi orang
melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sek epir kok susumu daya ngulon ki kok. Sek epir kok susu daya ngulon ki. Kepruk dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin Mbak Apri ngeten. Nggih. Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah Pak Joko nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra ning nggih. nggadahi swanten ingkang sae. Nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, monggo pengajian lho, Le. Mas. Nggih. Dipun caosi kesempatan. Nggih, supados minggah wonten pepanggungan. Monggo Mas Eko. Ayo, Dek Eko. Nggih, katuran minggah mriki, nggih. Singkir kisik, Nak. Nggih. Diaturake. Deduk. Neneng. Monggo Ananda Eko Marsono mriki. Assalamualaikum Mas Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahyo. Wah nggih, sampun ngertos kalian kula Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok Pak. Waduh, sembah nuwun. Sering mantau teng YouTube. Nggih, sering. Nggih. Nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku rae, Mas. Jenengan sinten to Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri mesti ya wanodya to penyan menika kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene esuk men blantik wedhus iki. Oh alah. Nggih, matur sembah nuwun penyiar tresna budaya. Nggih, menginen mbe ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko pidalem saking pundi? Kula saking cerak mriki mawon, Pundi? saking Doplang. Oh, Ndoplang. Ndoplang ki Lor Janti. Nggih, Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal no. Ah dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere kok Apri ki laris semen ngendi jebolane ndek pacar tukang son, ndek pacar pengendang jaipong, ndek pacar ngendi ternyata kok campur sari ngendi melu, ndek pacar penggerong. Nah, iki aja pemenang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Sekarang karo Unik galake kok. Dek badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, pepeling. Oh nggih, menawi ngoten malah trep menika wonten ingkang kepareng ngersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing Limbukan nyuwun pepeling Slendro Songo. Nggih. Kalian lagu utawi tembang titipane anak putu pelok barang. Nggih. Menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun menika ngersakaken pepeling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko. Nggih. bawa ya Dek Eko. Nggih, bawa ngidul karo bojone. Walah ndagel lho senengane. Bawa ki lah. Rukun Islam kang lima puniki Taslim kan jawab nongke wiwitane. niku sesi deman niku. Oh, iki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesi deman soan berarti jenengan. Mboten kula kok gur tumbas. Oh. Malah Katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima pun niku
padate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat ibadah haji rukun Islam sampurna para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono biasa luar biasa sanget sak tembangipun nggih nggih mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata mugi menika matur suwun sami-sami Mbah nuwun jenengan suwantene kados Ki Gondowartoyo malah Matur nuwun nggih Mbak nuwun nggih Mas Eko Mas nggih sami-sami terima kasih Dik Eko sami-sami Mbak Apri nggih Lek dialu Lek dikanthi Lek nggih piyaine alus sopan ya ampun nggih teh Mbak Mimin le gemati Lek kowe iki kan mau dipakde-pakde iki ya ora kudu nyangoni kowe iki Mbok sing perwira sekedap Mas Eko sekedap sekedap menika nika ajeng dipun paringi Mbak Mimin ini piyai blobo biasane minimal nggih gang 100 ngoten niku. Nggih. Nggih. Mriki-mriki kula tambahi enak penonton kerasane dalange cedhel ora nyangoni. Aku mrekipik aku ngene. Tampakno men di anu lah. Dicaoske. Kok 1000. Pak Yoyo Pak Mumen iki 1000. Men rambut muda tampakno terus dicaoske Dik. Iki nek rambu rangkung kok. Ah lho, Bu Kesi Pak Yoyo mesti diwilu-wilu senengane kok. Lah lambene. Lah to omonganku ra lidok to tenan iki. Menika dipun tambahi saking Pak Cahyo Kuntadi. Matur suwun Pak Cahyo, matur suwun mugi-mugi berkah barokah. Nggih. Mas mangdongakne kula sehat panjang umur Mas Eko nggih. Nggih, sembah nuwun luar biasa. Deh. Gek ngoten niku gek Mbak Mimi nyangoni, Pak Dalang nyangoni, Pak Lurah iki gek ya nyangoni ra ya. Lho kula pun ditenggani teng transit sak Pak Lurah lho. jagongi aku wis sak ngono jan aku. Mereka ora mung ping pisan pindho lho Pak Lurah ki ping ngantek ping sejinahe ono. Pak Joko niku. Nggih. Nek mesti profesional rampung beres. Rampung beres pun kula nggih ngangsur sasi wingi. Menika kangge perwakilan para kadang kepala desa. Nggih. Menika wonten Pak Santoso, Pak Kepala Desa Teras. Menika katuran minggah panggung ya, Lek. Nggih, siap. Monggo Mas Santoso klinane nek aku ngaturi Mas ngene ngantek dadi lurah bareng ya keteltuh Mas lho aku. Mas Santoso mboten ngira-ngira raos hormat monggo Kang Mas. Monggo Mas Santoso. Monggo mriki kula entosi penontonne wis ngenteni Mas Santoso ngaturan mriki Mas Santoso nggih piyayine lho Jatmika nggih nek Mas Santoso ki ngancani awake dhewe ketok ya malah gur mung senep ya digoleki sing asli to Pri Mas Santoso dikancani nduk Winong apa nduk Birgita ngono nek adewe malah aku pekewuh dhewe to Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong ae sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih Pranoto Coro ya MC Campur Sari ya Madeg Campur Sari lah ya lah niatku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku rak ya aku malah anu telek min lho nyaman iku nyaman berkomunikasi nyaman le komunikasi ngono lho nyatane nyengkuyung nggih Mbak Mimin ki ya tenan kok Prigen mugen tegen gelem niku wong atas kala wingi kula tangkatke kalih Apri sipun
Anu nuwun sewu Mbak Apri, anu Mbak Mimin nek sesuk ya iso sowan to. Saged lho, saya ora live TikTok aku yo ngono. Live TikTok. Nggih saplek bar meskram niku rada rasa-rasen. Operasi miyum nika. Aduh. Gak terkeragilan kan mboten saged sowan to nika izin. Nggih, matur nuwun Mas Cahya. Nggih. Nika penontonipun nggih luar biasa, pancen estu kok. Wilayah mriki niku sayuk rukun. Alhamdulillah. Kados ketikane panjenengan iki kegiatan menika dipun sengkuyung kalian RT Kuweni, Piporejo, Tukangan, RT Karanganyar sebelah niki RT Karanganyar sedaya nyengkuyung. Nek sowan wonten Kuweni niku kados napa mboten sanes, Kyai sanes lho. Zaman Bayu Musik Mas Supri Swergi lho. Nggih. Niku asli Piyai Kuweni. Nah, ngaturaken bawa Pak Santoso, Pak Lurah. Nggih sak gatuk-gatuk kalah karo. Mbak Mimin lak pun kulino. Nggih, duit mawon. Niki ngicipi niki anak-anak niki. Monggo, nggih, nggih. Jadi Kang seumuran nih kali Mbak Tuti ngono. Kali Mbak Winong Mbak apa? Mbak Winong, ayo nang ngene. Santai Winong. Iki Pak Lurah lho nong, ya kudu hormat panjenengane kepala desa ya MC budayawan, seniman, lah komplit. Ngapunten lho Mas Santoso dek nalika penyen ya wujud menungso. Nggih. Tunggak jati. Nggih. Pokoke jaman campur sarine Pak Santoso nek nderek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi, guyon ra oleh lekor, ra oleh. Lho langke nuwun jenenge nuwun sewu iso pan-mapan kok nek dagelan nuwun sewu. Nggih. Nggih. Nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa ning nek penyanyi MC iki ya. Nggih kudu mlaku sak. Lah niki kinten-kinten Winong niki masuk mboten mlebet campur sari Oh, masuk niki. Mengke kula nyun nomor ya, Di. Aduh, nggih. Dapat campur sari. Lho maksude sok nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak jobke ngono lho kok. Nomor kula tasih dipun save to, Mas. Tese nek jenengan iki Mbak Mimin. Nggih, kersane Gumyak. Napa? Lintang Asmara mawon. Wah, nggih, kersane. Santoso. Ajeng bawa engko nek kontes kula nggih peke karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Kena kalah kok. Nggih, kalah sumunar nggih. Lintang Asmara Pak Santoso melawan Winong Nawangse. Melawan.